Niki lanang napa wedok, Pak? Kula mboten kertos niku. Mas Lasin sing ngerti. Niki. Lanang apa wedok? Lendi. Lendi mboten ketok. Lah iki. Iki wedok nak iki. Lah iki lanang. Iki lanang iki. Lah iki wedok iki. Iki. Delik. Lanang. Ndi iki? Aja ngedengi ya. Iki ireng iki wedok iki. Iki anu iki, patang atusan iki sing cilik-cilik iki. Lanang. Sing coklat iki 350 ya. Nak rung mundhak. Nah, iki 350 ya, Pak. Kira-kira ya. Kula boten ngerti regine. Lah, lanang gedhe iki, Pak. Lanang. Mbukan ki enten mbukan. Mbukan tanpa anak. Wis mbayi ping pira iki? Pisan apa pindho iki? Wis mbayi pisan ketoke, Pak. Mbayi pindho iki. Mbayi pindho iki.